sasi sepi kaya ngene kok ora ana sing ngeteri dhuwit ya, Gong. Heeh. Aku dhewe ya bingung kok. Aku nganti arep adol apa meneh iki aku nganti judeg kok, Tru. Lah iya, heeh. Ya piye? Ya disyukuri lah, Gong. Heeh, disyukuri. Kowe iki ra ya kudune bersyukur sasi kaya ngene kowe iso mbangun gandok, njembarke mburi. Lah iya, gandok ki wong kene radok. Pawon. Lah iya, dapurmu. Hus. Dadi ya piye nek wis do sambatan ning nggon aku ki tenagane bangsa si Wiki kae. Wiki sapa? Kopir ki lho. Kae. Wiki. Heeh. Nek wis rampung, wis jam 12 wayah 12-an kok terus do bengok. Iya, dicuki mbokku. Dolaren sik, ayo do 12-an sik, madang sik. Kok terus do surak iya. Entek-entekane ya sorak sorak jambangane ngapa ya, Truk? Tetembangan. Lah iya, tur kakangmu Gareng ya isih nunggoni. Heeh. Urung ndang ket mau ki batin kuwi kithik suwi men ora ndang gara-gara. Ayo piye wong lakone ya lakon baku, lakon serius kok ya iki mau ya wis siji loro sing tak punresi ning ya wis lelakon, Gong. Heeh. Ya. Ayo, Mas Gareng, selak kruyuk laler sampean ngono. Nggih. Siap. Ya, bagus. Semangat tenan Mas Yusuf mengiki luar biasa. Lah iya. Elak. Iki kaya semangate pamriksa, Mas. Nggih. Ana pati ternyata neng wayang senenge tenanan ya, Mas. Lah nggih. Wanci gara-gara tamu-tamu tasih parang lenggah, kursi tasih kebak dilenggahi para tamu. Matur nuwun wancine gara-gara wis jam 3:30 monggo iki. Lah nggih. Mangke gara-gara tekan jam 3:30 mboten napa-napa. Jam 4 nggih. Nggih, terus wayangane bar jam pinten mengke? Damel sepakatan sisan niki. Kaya dum-duman apa wae ora. Nggih. Ya sing baku budaya karo agama mlaku bareng. Nggih. Wayahe rampung wayang sadurunge kumandang adzan salat subuh. Bener. Mergo niki nggih klebu santriwan santriwati sedaya. Duh, simbah mengguk simbah. Keleleken idu ki lara, Mas. Lah nggih. Gur keleleken iduwe lara, ndale nek keleleken untu ya to. Mboten sih utuh kok, nggih. Nggih. Tetembangan mat-matan. Nggih. Sik ketingale Pak Lurah nika anu nembe nulis nawala. Nggih. Badhe ngersake lelagon malih. Wah, ternyata piyai kene luar biasa, nggatekke karo lakon Nuwun nggih. sewu Mas Yusuf jinan pirsani. Nggih. Taksih utuh. Piyai sepuh, piyai enem, ya gedhe, ya tuwa, sedaya taksih nglempak nyawiji dadi siji ki ya Nggih. nyucuk-nyucukke sing nanggap Mas Yusuf ngoten. Nggih. Dasare Mas Yusuf pun diantu-antu dangu kapan iso rawuh wonten mriki. Alhamdulillah menika tandha yekti Mas Yusuf sak kanca dipun ketrima wonten mriki. Nggih. Amin. Nggih, sekedap Mas enten dawuh saking Pak Lurah, Mas. Nggih, jenengan tindak mriku kok ya. Nggih. Amit sewu, Pak. Oh, nggih. Ah, nggih. Saking Pak Lurah mbok menawi niki. Inggih. Kagem Mas Petruk, oh jenengan Mas. Nggih. Kagem kula? Nggih. Nggih, kula wacane nggih, Dik. Kagem Mas Petruk nyuwun tembangipun Kutut Manggung ingkang nembang penjahipun Mbak Erawati. Oh, nggih. Saking Pak Ingon napa iki? Oh, Ingon. Pak Inggi. Oh, Pak Inggi ya. Pak Inggi kok Ingon. Ngapunten kok ya. Pak Inggi dalah Pak Inggi? perangkat Muktiharjo sembah nuwun. Luar biasa. Leres Kutut Manggung nggih, Pak. Mbak Erawati. Nggih. Nggih. Kanthi lenggan apa tindak mriku? Mandhap malih. Oh, nggih ngestaken dawuh. Apa-apa manut sing nanggap to. Nggih. Nggih, manut sing nanggap. Iki satus nyokekno Mbak Eranya. Mbak sinten? Mbak Era. Oh, nggih. Ning koyoke mau wis nampa akeh banget dadi ya wis aku. Oh, nggih pun. Soale wong ya butuh nggo bangun pawon ya Mas ya. Aku nek omong butuh ya butuh tenan aku. Mbak Era.
Mangga Cahayu, mangga nyaket kalian Pak Lurah utawi Pak Inggi. Tembang Tunjung bang terate sepot Mas. Winong dung dung tang tung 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 tang dung. Pripun le nyepoti? Cepat. Kok digawe kagol? Ayo, sapa sing ngagol? khusus Aku ora kangge kok. jenengan. Aku ora ngagol kok. Khusus Mbak Presiden khusus sing ngeten iki. Inggih. Pilihanipun Pak Lurah kok jenengan niku. Oh Pak Lurah, nggih. Kersakaken napa Pak? Kutut wae sing manggung. Jenengan kutut itu sing manggung napa mboten? Jos. Oh nggih. Mau neng transit kutute apik banget suarane. Wah. Nggih lho, Mas. sinten? Ngene Pak Lurah Oh kuwi kene mau. Pak Lurah kagungan kutut nggih. Kutut loro kaya mau. Wah iki nek ora cara iki nggone lurah wis tak colong mau aku iki berpikiran. Lambemu jan elek tenan. Iya, kutut manggung, Mbak. Inggih. Kok ting mriki napa? Oh, dawuhipun Mriko, dawuhe nyaket mriko. Pak Lurah. Lah Nggih. kula ayo Mas. Heh, Ayo. aku tak ngawati saka kene. Ora apa-apa, dan ning ngisor ki ya do ning ngisor ning dhuwur ya ning dhuwur. Engko nek nang ngesor kabeh ning dhuwur sapa? Lah iya, makane aku nek ning ngisor ki sok wegah. Anu jimpe. Bleh. Jadi sak jimpe ngono nek nang ngesor ya. Ini nyaket kalian Pak Lurah. Matur nuwun Pak Lurah, Pak Inggi. Nuwun sewu Taksih nggih, kepareng Pak, nggih. nenggani nganti wanci goro-goro malah Oke. kepara disengkuyung warga masyarakat ingkang kados mekaten kathahipun. Nggih. Kersanipun semangat, monggo tepuk tangan kangge warga masyarakat sedayanipun. Luar Nggih, menika biasa. sing ngresani wayang tekan tutup didongake Mas, rezekine Dongake banyak. rezekine kathah, berkah barokah, panjang yuswa. Amin, tentrem ayem keluargane. Nggih, istiqomah anggenipun nglampahi gesang. Amin. Ugi dipun rawuhi Pak Babin, matur sembah nuwun Pak Babin Kamtipmas Oh, rawuh. aja wani-wani jenengan karo kuwi ndak di bedil. Mboten Pak, mboten. Bolo ya Pak ya, bolo kanca. Nggih. Kanca Facebook. Nana? Kanca Facebook ya. Mboten kanca, mriku sing jaga kula Kanca tahanane. Facebook. Nduk. Kanca Nggih. Facebook. Langsung bawaan mawon nggih. Heh? Langsung bawa mawon. Yuk manut sing nanggap. Oh, nggih, nggih, Pokoke nggih, manut nggih. sing nanggap. Dos pundi Pak Lurah? Sip, nggih. Nyun pangapunten kula nyaket Pak Lurah. Ajeng Mboten napa? badhe napa-napa mboten namung badhe Apa? nyun sik to. Badhe nyun pirsa kemawon. Pesinden wonten 7. Tegese warga masyarakat entuk pitulungan, entuk pituduh sing becik. Leres. Ning kenging napa kok njengkang jenengan kersakaken Mbak Erawati petinganipun pilihanipun nggen bagian napa Pak Lurah? Kang bagian apa, Pak? Suarane mlengking tur kepenak didungokke. Nggih. Oh, dadi nek mlengking niku kepenak nggih Pak nggih. Oh, nggih, nggih. Aja ngono lho, Mas. Suarane. Penggalihe Pak Lurah tekan ngendi-endi? Suarane sing mlengking. Oh, nggih. Nggih Pak, nderek titip niki ugi kalebet dagangan ugi Pak. Nggih. Tak kok. Oh, ditinggal mawon. Oh, nggih, sak. Tak ditinggal pundi, Pak? Lah makanya kula nderek sinten?
Nggih, diteruske sik, Nduk. Paraku Kirang melengking mboten, Pak? Oh nggih. pun cekam. Harasa Gandeng sing ngersake Pak Lurah, Pak Indi los wae. nggih. Tak omongi, Apa? Bu Lurah wis kondur. Oh nggih. Masuk. Masuk nggih. Pak Lurah, tamu kehormatan. Mas Gareng, si kethek putih. Berakot raimu kuwi. Lah ya putih ora kuwi. Wong kethek kok buntute kualik kok enak. Enek ndi? Golek ana. Alah ora ono kok. Ndang tek. Ning pelah. Skecan sih Pak Lurah. Jen non cemekel. Opone lho, Pak? Kutute lho sing cemekel iki kutute. Kutute sapa? Kutute Pak Lurah. Kowe ndek kutut ora? Heh? Ndek kutut ora? Alah aku duwe manuk perciwe anyang-anyangan kok. Pak Lurah lho, kutute Pak Lurah ki Oh nggih. cemekel. Pancen kutut manggung niku medal yah keten penak kok, Pak. Nggih. Iya ya, Mas. Metu yahene penak. Nggih Pak Lurah. Biasanya penake medal yah penak apa? Oh nggih ya menten iki ya nggih. Kutut. Anggung nyaman Sik, Nduk. Apa? Iki engko sing bagian nganggungke engko Pak Lurah. Sing bagian Ngekungke. Oh, ngekungke. Sakniki berarti. Iya. Monggo, Pak. Ayo. Ya awakmu sing engko Pak Lurah sing bagian kung. Iya. Monggo, Pak. Oh, nggih. Hah, Dadak lingak-linguk ki ngopo lho? pripun? Wong Bu. Bu Lurah pun. Buke pun transmigrasi Bu niku Lurah lho. pun kundur. Transmigrasi. Anu pun teng wingking. Mbok menawi ajeng manggung Pak kututipun. Oh iya mesti no. Oh, kok. Ya Allah Pak Lurah lungguhe ku ora begagah ngono ki lho kok terus barang dicedhaki sinden kok malah lungguhe mekakah ngoten niku. Oh iya, Pak Lurah ki jan piye? Kok ndak kutute mabur. Kutute ki ora dibeto. Ora dibeto yang ini ki ra Oh, nggawa. tarangane ya. Pripun Pak, ajeng dianggungke kula napa jenengan? Oh, kula. Berarti dadak dingenu. Wis Pak kowe anggar muni kok lak Pak Lurah kok sing ngekungke.
Kung. Iki lho, mik kuwi lho, mik digo Pak Kowe iki kur ketekung sik terus kene kung ngono lho, Nduk. Oh. Kung. Sik. Kok kunge kutute jenengan cendak ta, Pak? Kung. Didelok saka piyayine iki kayane ora cendak. Kudune dok anu dhuwur lho, Pak. Anu maksudnya napase landung ngono. Kok mung kung baleni. Ape dawa-dawa isin karo wargane, Pak. Pak Lurah ini dawa. Nggih. Nggih. Saking kedawan nek mlaku ketekuk-tekuk ngantuk. Apane? Kutut. Monggo ki madhepe teng Pak Lurah. Monggo. Monggo Pak Lurah. Lah aku malah isin lho. Nggih. Mas Gareng. Monggo. Nah tak iki ngene iki. Pun jenengan rahapi monggo pun. Apa ta? Suwantene. Iya Mas suara Mas Wahyu yo patroli sik yo Mas yo. Mangga Pak Lurah. Mangga. Nek tawa sing apik. Mangga. Terus Pak Lurah ngendika, "Piro?" Wah. Pira? Saanggungan iki piro lho. Iya. Biasanya sak larang. Mangga. Aku masak ngene iki. Lho, manut sing nanggap. Kula kenting mriki, Pak. Oh, nggih. Nah, Berarti kan karo jagongan iki Mas ngopi. Lho, Bu, napa kok gumujeng, Bu? ibu-ibu ngelekke Pak Lurah kalih istighfar aja lali Ibu ngono. Ora apa-apa. Ya ora apa-apa nyat pancen godane iki harta tahta wanita. Tak apa-apa. Pinten Mas Ayu? Lho lah iya. Kok sepiro ki tekok Pak Lurah sepinten? Ojo to Pak Lurah iki. Pas. Midhangaken Sugeng lenggahipun Pak Lurah. Iya ya. Ngelingke lak ya itu. Ya aku ya wis nganu ya. Pokoke piye carane Pak Lurah ora ucul. Lah dadak disoting barang iki kena mare konangan iki kok. Sugeng
Gareng apa? Ya, dijawab to. Nggih. Lah ya wis to. Wis, Wis. wiso. Wah. Sare sar. Yuk. Ya layan mas ketut manggung jaluk jaluk ngombe. Kutute wis diombeni. Sampun. Saiki dipakani. Tak pakani ya Kang Gareng. Kutut kok aja mung diombeni tok. Tak elus-elus. Tak elus-elus. Iya, entuk, Lah ya entuk. nek gone Pak Lurah kutute ki aneh lho. Lah nek Nek piye? dilus-lus ki malah ora turu. Nek dilus-lus ora turu. Ora. Dalam ingkang kepen kula ingkang pundi? Oh, ya kok ampun muni gundul, Pak. Ketawis mangke. Dipakani. Nggih. Pakan
sampun. Mugi damel Mugi panglipur karena Pak Lurah. Nggih. Kangge jampi sayah cagak lenggah ngantos mangke tancep kayon. Nggih. Matur maknyes ngeten Pak nggih. Enten cita-cita nanggap mlih to Pak niki? Alhamdulillah, alhamdulillah. Benjang tahun ngajeng wayangan iki malih nggih Pak nggih. Nggih, napa kula DP riyen sakniki? Kurasa di DP Lah piye to? kuwi iki ditinggal kene. Aku malah arep ditinggal kene lho ora oleh bali. Ya tinggal ning lapangan kene maksudnya. Ya menika sampun Bapak. Sampun nggih, sampun. Sampun Mas Yusuf. Amin. Kutut nggih. manggung dawuh saking Pak Inggi utawi Pak Lurah ingkang ngersakaken. Nggih Mas Gareng. Sampun Pak. Iya kena. Nggih. Pinarak munggah meneh. Munggah. Iki kok Pak Lurah kok ya ora meni gondeli barang. Jalukmu piye ta? Lah ora piye. Anggo Delio ya arep ngopo? Mas Yusuf menika sampun. Iya, ya udah ya udah ya udah. Lah jare arep ngeneki. Lah ya iki. Singkong keju. Loh, Nganggo saus ora? Boten. Kepedesen ta? Atur nuwun nggih Mas Dalan. lagu Nggih. Lagu lawas, laris, Mas. Lancar lumayan nggih. Lagu lah Mas De. Benep. Benep apa? Ayo Mbak. Singkong keju kuwi, Gong. Heeh. estu niki. Estu aku iso. Biasanipun ngangge niki garap gamelan Mas niki. Iso. Eh. Iso nek gak Singkong do keju, lali. Nggih. Nek gak do lali ya wis Tetep kudu mudhun kene pesindene mudhun. Soale ora mudhun kok geblak ngantuk niku dan. Ayo Mbak Niken. Sinten? Mbak Niken. Niken karo anu. Niken Via Yanti Yoga. Yes Anggi. rene kabeh. Ah. Nih singkong keju. Singkong keju nggih Pak Lurah, nggih Bapak Ibu niki lagu lawas, lagu lawas. Ini kene. Tung gendang dut entolet. Iya, Kang. Gentenan. Ya kene. Gentenan. Ki ngapa do ngadeg kabeh ki? Meng Viaro Niken kok. Ngono. Liyane iki arep nyang kuyung kok, Mas. Arep nyang kuyung kok ya ora etuk. Iya. Ini. Terus pundi? Oh, eleng-eleng Banyumasan. Oh, jin. Ah, karepku pamundutane pirang-pirang kok nek maju kabeh ra ya jog. Lah iya kok nek maju kabeh sing kiper sapa ya, Mas? Ini. Lah, mikir niki. Lagune Singkong dan Keju. Terus mengke eling-eling Banyumasan. Terus Itu personil ta eling-elinge? beda. Ya. Iki sing khusus Singkong dan Keju sih. Nggih, eling-elinge Mbak Yanti nggih. Mbuh kae ijek eling apa ora rapi nek. Pokoke cah wis ra eling kok. Ayo Ti, engko Ti ya. Ketok dulu tak kedeng, ketok. Nyi nyo. Aku eling-eling kok ya, Kang. Singkong keju request dari Mas apa? Mas Febri, oke. Mas Febri. Mas Fadli, Kok Fadli to? Febri. Ayo Fadli iki kancane Febri. Genep to, Mas? Genep to? Oh ya. Oke, yuk. Kau bilang cinta Padaku, aku bilang pikir dulu, selera kita terlalu jauh berbeda. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali,
kering sudah rasanya air mataku. Terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi buruk nasibku. Nasib buruk seorang tunawisma. Langis pakai atap Rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Beginilah nasib yang aku alami. Entah sampai kapan hidup begini. Langit sebagai atap rumahku bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Hop! Demikianlah tadi dangdut pasar malam berkah ria. Iya. Wes kedo bali tembange akeh kok iki pamundutane. Iya. Lah sing ngakon langit atap rumahku ye sapa? Aku ya mung mbok menawa nyambung kok ya. Nggih. Kembali. Heeh. Taksih wonten niki lho Mas. Apa? Napa wau Pak? Eling-eling Banyumasan. Eleng-eleng diganti Nyedam Sari. Oh iya. Ya. Oh sing ganti sapa? Ayo sing ganti kok ya. Oh, diganti Nyedam Sari nggih, saged. Saged. Berarti Wela. Oh iya. Ingkang nembangaken Mas. Ayo Mbak Yoga. Kiwane Mbak Wia ya ta. Mbak Wiar. Ayo Mbak Yoga. Minyak karo Banggi. Acap 3 anak wangine wangi bayi. Minyak telon acap 3 anak wangine wangi bayi. Minyak telon acap 3 anak wangine wangi bayi. Jika sakit berlanjut minum Cet Mko. Ngapa? Ya bener sakite ilang ket nyawane minum Cet Mko ki. Gen indah pagere lho maksudnya. Nggih, dapatkan di toko material Pak Inggi. Nah. Oh, ayo promosi Pak Inggi kok ya. Nggih. Iya. Nduk Cahayu masih semangat, jangan ngantuk ya. Ya. Mergo nun sewu iki pancen bladekan utawa bacutan terus ning tetep semangat. Nggih. Lagune mau eling-eling Banyumasan yang diganti apa Nduk? Nyedam Sari. Nyidam Sari. Iya. Garap alus napa gayeng Mas Yusuf? Campur, Mas. Campur. Ya sok alus, sok gayeng ngoten. Nggih. Mangga diaturke bujung wektu Cahayu mangga. Su monggo, ya.
Mari pulang bersama-sama. Sampun dipinakaken nggih, matur suwun. Nggih, matur nuwun. Endi Mas Win mau? Non dawuh aku teng kene Mas, setia di sini aku. Kula iki nenggo dawuh Mas. Nggih. Kira-kira apa arep dilanjut apa bagaimana? Lah monggo, mergo niki lakone lakon baku, dadi nek engko kepunggel ki rasane ya. Oh ngaten. Nggih. Mbok nek sampun cekap nggih sampun. Nggih. Nggih, sampun cekap nggih, Pak. Sampun pun Nggih. lajengaken malih lampahanipun utawi carasipun wayang dalu punika. Matur nuwun Mas Yusuf, matur nuwun Pak Lurah, Nggih. matur nuwun sedaya warga masyarakat mugi sehat lancar rezekine kasembatan warga masyarakate maju makmur dan sejahtera. Amin. Amin. Matur nuwun nggih. Nderekke Mas Gareng, hati-hati. Selamat sampai dalem ngadoriji, ngadiraja. Eka bumi Tri sawah tri gunung. Catur samudra panca daru sabangunan Sabta Pandhita Asta Tawang Nawadewa Dasa Ratu
mudho kegojekan. Nggih Pak, kersanipun iki Ndara Irawan rawuh rene mongko kanthi tawang-tawang tangis. Kae nganti nyusung rene kae piye to, Le? Surem Dewangkara kengken lir manguswa kang layon nuwun sewu lho Ndara. Lah kok tekon prapta rawuh teng Pedukuhan Karangkadempel mboten enten ngendika atur napa-napa. Lah kok enten pendhapa wau sampeyan ming nangis ngrangkuli kula. Sampeyan teka-teka ngabruk wetenge Semar. Monggo weteng kula niki isine ming kozer tok kok ya. Dikabruk enten napa, Ndara? Enten napa, Den? Kok kaya cawes guayane kaya nandang Sungkawa. Enten napa, Gus? Mbok nggih paring dawuh, mbok ngendika, mbok ya omong. Sampeyan ki ya ora biasane rawuh ning Karangkadempel, sak gendakan iki kok rawuh napa? Ya ta laruta saking guthu sang guru kula. Yen tan mutusa sang Sri. Siwa Semar, kula wonten dawuh Ndara Irawan. Sing gedhe pangapurane Siwa Badranaya. Merga sangka patrapku ingkang kaya mangkin. Gawe bingung sartane gawe kaget kogelan maneh Siwa Semar Badranaya. Mboten. Mbok nek enten perkawis menika mbok nggih cerita sanjang kalih Semar. Ora-orane nek kula mengke maido, ora-orane nek kula mengke mboten ngrungokke, mboten midhangetke ngendikane sampeyan. Enten napa Ndara Bambang Irawan? Sejatine anggonku prapta ning Karangkadempel kanthi kahanan tetawang tangisan kaya mangkene iki Siwa Semar. Sayekti aku mung duweni rasa meri kelawan para kadang-kadang ya lancur Pandhawa. Para putra-putra Pandhawa liyane ingkang tansah sinaket marang pepundhen Pandhawa, marang para pinisepuh ing Ngamarta. Wektu dina iki wis meh tumapak perang gedhe Bratayuda. Ya jangkaning jagat pabaratan antarane Sata Kurawa mungsuh kelawan para pepundhen Pandhawa Siwa Semar. Apa ya kelakon mung Bambang Irawan dhewe ingkang ora kaparingan derajat sartane kalungguhan minangka senopati anggonku mengko bakal nerabasing Marasata Kurawa ya wong atuh Ngastina Siwa Badranaya. Mareka den prayitna Semari resika sing tenan temen antel ndasmu lho kowe. Dirungokke tenanan lakon baku kowe. Iya. Wis meneng lambemu. Nuwun sewu. Mboten kok ateges pripun-pripun. Lah nggih lumrah mawon. Lah nggih jamak lumrah mboten maido kok ya. Wong nuwun sewu sampeyan niku putrane Ndara Janaka mbuh sing kepira. Semar niki wis mataun-taun ngetutke Kang Rama dereng apal bojone kalih anake. Bagong niku malah apal.
Engko Ndara Janaka ora ning nggone si aku terus rono kok. Kowe iki ya meng garong kok, Gong. Pun mboten sah ditangisi. Mboten sah ditangisi lelakon sing kados ngaten niki. Gunane napa nek sampeyan nangis? Monggo nuwun sewu. Sing dadi dipatah dadi senopati benjing perang Bratayuda badhe tumeka niku para lancur-lancur Pandhawa ingkang gadhahi kaluputan tumrap Pandhawa. Apa iya Siwa Semar? Inggih. Sampeyan bejo malan. Ngaten, sampeyan bejo. Merga ngibarate sampeyan ki ora duwe kaluputan marang para Pandhawa wekasan sampeyan ora dipatah senopati, sampeyan ora entuk dum-duman gelar senopati merga sampeyan pancen suci resik lahir batine. Lah nek lancur-lancur Pandhawa sing sami entuk pangkat senopati niku merga nuwun sewu lho niki Ndara. Merga pancen carane cara dene ibarate sing do entuk kelunggahan senopati niku duweni dosa luput tumuli dipun hukum. Kedah manjing pabaratan wonten ing sakmangke perang Bratayuda jaya binangun menika. Nek kula dadi sampean kula bersyukur. Kula ngucap syukur ngersane Gusti, rasa dadak ketayalan melu perang barang. Nang omah nyawange menak kok. Ngaten. Nanging aku durung bisa narimake. Pun. Nek sampean tetep adreng kepengin nggayuh kalenggan senopati, nggih nggo kula kanthi sowan dhateng para Pandhawa wonten negari ing Wirata, Ndara. Mulat sing bagus semunira emanun sang. Kasarapan tingkaing mungsu. Sara maruta pawana bana margana samirana lan warayang bujleng iblis lanat padha jek-jekan miturut ature togok iki mau sing nyedani Kanjeng Rama Prabu Jata Gimbalan Kanjeng Ibu Jata Gini satriya Madukara ciri ketheke satriyane bagus tanpa cacat pengawak tirta duwaya tiju pamulujenar
Lah kota sawang saka ngantariksa iki kae kok ana satriya mongko ciri ketheke padha kelawan apa kang diaturke Panakawandaka. Ten mandeg ten. Oh. Mangkahang rasa sumbara mawa lindhu bumi kunjing kumalodha guntara gaeto ana satriya bagus tanpa jajan nggo sikik Raden apa kowe ngengaran ya kekasih Raden Janaka ana yaksa durung tepung marang aku kowe sapa balik takon marang kowe lho ya takon marang aku ya iki Nalendra Nggosi Mangleng jejulukku Prabu Kala Srenggi Prabu Kala Srenggi dasar kewarya nyata apa kowe kekasih Raden Janaka Gus yen to kowe nanjiki sartane njaluk priksa kelawan aku dudu kok Raden Janaka. Kowe Prabu Kala Srenggi ora pinanggya kelawan Raden Janaka nanging pinanggya kelawan atmajane Raden Janaka ya aku Bambang Irawan. Oh latala. Kaya to laruta sangking kutha sanggara kula. Yen tan mutusa sang Sri ngatos-atos Luden kanan kaya ngeten iki sok akeh wong membo-membo aja kuwatir Petruk nggih ati-ati pokoke ati-ati kowe to Bambang Irawan kowe anake Janaka kowe ya ya dasar kepara nyata Prabu Kala Srenggi ya aku iki Bambang Irawan yo ngerti ya kena ngapa aku methokke karo kowe sayakti aku arep males ngutit lara wirang marang bapakmu ingkang rikala semana wis nyedani wong ato aku Prabu Jata Gimbalan Ibu Jata Gini gandeng aku saiki ketemu karo anak Janaka ing pengangka aku arep mateni Janaka. Oh, gandeng bapakmu ndek utang nyawa karo aku. Yo, saiki anake kudu nyaur utange bapakne yo. Wah. Duh, Ndara. Nalika semanten gini git janggane Sang Bambang Irawan dening Nalendra Yaksa Nalendra Nggosi Mangleng nenggih Sang Prabu Kala Srenggi nalika semanten gini git janggane Sang Bambang Irawan ing cipta Sang Bambang Irawan nalika semanten ngunus curiga den sudahaken wonten jajanira Sang Prabu Kala Srenggi nalika semanten suduk jaja prapteng malikat Sang Bambang Irawan miwaseng Prabu Kala Srenggi nalika semanten pejah sampyuh dadya sungkawa sangya para Panakawan mau.
mati kowe. Bono. Cirene serat ibaran jebul Ndara Irawan mau sowan rawuh ning Karangadempel meng arep pamit sedo. Dadi kaya ngene lelakone Cole. Ndaramu Irawan gini git janggane karo buta kuwi nggih. Kelangan Ndara siji meneh kok. Lemu sedih iki mbok ya sing rada dramatis. Ora iso. Wis ngelih aku terus. Aja do bekenengan. Aja do tawang tangis. Kewandane Ndaramu Irawan diaturke para Pandhawa. Nggih, Pak, kula dherekaken, Pak. Angin amitet miler ngalangut pagoting paningal kapantok uruting Cakrawala. Penyawanging Sang Dewi Kunthi Talibrata ya Sang Ratu Jimat. Tambuh-tambuh setaning galih anggendong Tyasmi Gena sedhih kingkin kaprawasa ing ruhara ingkang nabet ing batin nenggih kagodha ing pewayangan bakal dumadining perang gegempuran antaraning Pandhawa lan Kurawa. Nalika semanten singgeling Tyasmanani gara-gara gong anggegirisi nanging eling-eling putri ing aluhara sawetara anggenya lenggah aning madering kasatraning panggombakan amung manekung lan memuji mring panguwasaning dat kamurwing dat datan wonten ing den penggalih kejawi namung Atmajanira sangya para sata Kurawa miwah para Pandhawa ingkang den rengkuh datan wonten bidane. Nalika semanten
Dintrim Wardaya putri ngaluhur dupinambi praptanira Nalendra Endrawati nenggih dutaning agung Sang Prabu Sri Bathara Kresna nalika semanten dadya kagiat sotaninggali Sang Dewi Kunthi arsa andhang dumateng praptanipun Sang Dutaning Agung wau. Mirim-mirim kembang popong tarate bang tarate bang sari mulat rarayongan long malangkung Dedep tidem prabawaning ratri sasadara wis manjur kawuryan tan kuciwa kang memanise manggap srinateng dalu siniwaka sangjapra aglarning Cakrawala winulat langut Prandene peksa kebegan saking kaing taranggana kaing sumiwi warata tanpa sela prasasat kaya dene kepapak wanci peteng kepapak obor sasra biar padhang trawangan atine Dewi Kunthi tali brata ora pangling ingkang maraptana ing panggombakan anggir Prabu Ndrawati Ratu Dwaraka Prabu Sri Bathara Kresna Kanjeng Bibi Kunthi inggih sewu-sewu pataturipun ingkang putra ing Ndrawati kula nyuwun pangapunten jernyatanipun kula kumawantun mlebet wonten ing kasatriyan ing panggombakan. Ya ora dadi ngapa nggih. Iya. Ana wigati apa teka beda kelawan padat ora dat saben mrepeki kelawan Dewi Kunthi Talibrata. Teka wektu sak mengko methuki kelawan Dewi Kunthi. Sajak ngemu wigati ana apa Prabu Kresna. Ingkang sepisan sowan kula ngaturaken sembah sungkem kunjuk wonten ngarsa. Jengandika Bibi Kunthi Talibrata. Ya tak tampa. Ndungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pingajengan kula piyambak nanging pancen estu
Sowan kula wonten ing kasatriyan Panggombakan. Merebeki kelanung jawanipun Bibi Kunthi Talibrata wonten ing mriki menika. Kula namung nuhoni dhateng kewajiban dawuh ingkang sampun kula tampi Bibi. Dawuhing dewa rikala semantri wangpi kula narada ingkang maring dawuh lan ingkang putra Indrawati. Kapurih kula kedah boyong parikedah sak mangke Bibi Kunthi Talibrata kedah kestu kula boyong wonten praja negaring Wirata. Aku arep tok boyong ning praja negara Wirata arep ngopo? Ning kono ora ana wigati apa-apa. Ora ana apa-apa ingkang bisa disawang. Aku banjur arep takon ngopo ning negara Wirata. Mun mangke Iwang Pikul narada dawuh lan ingkang putra Indrawati. Kenging punapa ta kula kedah mboyong dumateng Bibi Kunthi Talibrata wonten praja negaring Wirata awit Jawata lan Kodrat sampun pinesti bilih sak mangke perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun badhe kaleksanan Bibi Kunthi. Kagyatri sang kapirango arinangkul kinempet kempet dosang retnaning bawana ya ketukang malangati dadi anak Prabu Ndrawati prapta ning kasatriyan Panggombakan mung arep menehi pawarta. Yen to anak-anakku Kurawa lan Pandhawa bakal dumadi paperangan. Nggih, Kanjeng Bibi mekaten. Jernyatanipun dipun selaki kados punapa malih sampun boten saged. Yayi Prabu Jaka Pitana ingkang cukeng lan adreng ngukuhi negari Ngastina. Paripaksa pesthi-ning Kodrat. Perang ageng nggih perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun parikedah kelampahan lan parikedah para Pandhawa napaki perang gedhe menika. Prabu Kresna apa sira kuwi ora duweni rasa kamanungsan ning atase sira kuwi dadi pujangganing para Pandhawa. Mbok ya nek Pandhawa duweni gegayuhan mbok ya jeneng para ingkang tansah ngendhake merga ngelingi marang tumindak para Pandhawa kuwi mung supayane rukun ning alam jagat raya iki supaya rukun yen ora ana perkara liyane. Mung rukun karo sedulur, rukun karo kekadangan. Yen to ngasih dumadi peperangan kaya ngene sapa sing kapitunan yen. Oh sewu lepat aturipun kang putra Indrawati diagung mangaksami Bibi. Bab perkawis lumadening perang ageng Bratayuda mriku sanes kula ingkang njangka. Sanes kok ingkang putra Indrawati ingkang damel pangreka daya. Supados perang ageng Bratayuda mriku kelampahan, kula ugi mboten kepingin menawi nyumurupi Kurawa kalian kadang-kadang kula pun para Pandhawa nglampahi pabaratan wonten Tegal Kurukasetra nanging mugi dados ning ngawuningan sedaya menika sampun dados jangkaning jagat mboten saged dipun seleki malih. Pramila samangke monggo wontenipun ingkang putra Indrawati prapta wonten ing Adipaten Panggombakan menika kula namung badhe kepengin mboyong
Lajeng andika Bibi Kunthi Talibrata sak mangke badhe kula boyong manunggal kempal kaliyan para Pandhawa. Wis dudu wancine kumpul karo anak-anak. Pun Bibi minangka wong tuwa ngrasa kagol rumangsa gelo rasaku pengangkahku. Aku ki mung kepengin nyumuru pinggon kekadangan padha bisa rukun manunggal dadi siji. Ngelingi lakon nalika aku dadi duta. Ana ing negara Ngastina aku dioman-oman dening Duryudana. Ngeget pingget rasane atine pun Bibi yo nggih. Ngungkuli ati ingkang cinocot bojro lungit. Nanging mugi dados ning ngawuningan. Kowe arep omong apa meneh? Kowe arep ngomong apa meneh? Nuwun sewu Bibi. Para Pandhawa mbetahaken dhumateng Paduka. Yen to anak Prabu Ndarawati kepengin mangerteni apa to sababe aku ora gelem mbok boyong. Merga aku isih duweni rasa sartane duwe gegembolan rasa kelawan para Pandhawa ingkang ora iso ndak aturke kanthi srana apa wae. Monggo jeneng para Prabu Kresna Ndarawati kowe ingkang tak pasrahi gula wentah marang para Pandhawa tuduhna marang dalan kang becik. Lah kok dadi malah lakone kaya mangkene apa ya bakal nglakon. Pandhawa lan Kurawan ngantarane padha-padha le sedulur bakal padha paten-patenan yen. Tatkala narepa Kresna tan tulus hanyakara ring Janawi Suta Yaya Dipati Karna ngadhang kelawan lakuning kreta Kyai Jaladara. Ana apa? Koko Prabu Sewelpat aturipun ingkang rayi ngawangga diagung mangeksami. Mesti damel kaget setaning menggalih Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati teka kula nyandhek lan lampahipun kreta Kyai Jaladara. Ya mesti wae gawe kaget. Ana apa? Nuwun sewu. Sinten ingkang manjing wonten pagedunganing kreta? Kula badhe nyuwun mriksa Koko Prabu. Sinten ingkang keduga manjing wonten saklebeting pagedunganing kreta Kyai Jaladara menika kula tak nyuwun mriksa. Paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi paring dawuh. Yayi Karna, wonten timbalan. Kena ngapa lah kok teko dadi Yayi Adipati Karna? Duweni tandha pitakon kang kaya mangkono sambung rapete apa kelawan wigati pribadimu? Nuwun mangke. Koko Prabu sampun ngantos goroh lan ingkang rayi ngawangga.
Kula menika mangertosi sinten ingkang lenggah wonten ing pagedunganing kreta menika. Kula mangertosi sinten ingkang mapan wonten saklebeting kreta menika. Yayi Adipati Karna ora ana sapa-sapa kejaba mung pun Kakang. Lan ingkang manjing mapan ana ing pakusiran ya mung kadangku Enggara Boruci Yayi Raden Haryo Setyaki. Sampun ngantos goro. Kula menika satriya utawi kula menika Nalendra ingkang lantip anggrahitanipun. Menawi Kanjeng Kaka Prabu Ndarawati goro atur dura kelawan ingkang rayi pun Basukarna paripaksa sak mangke kula badhe ngruda paripaksa. Lulung Kusik. Sambung rapete apa Yayi Adipati? Lah kok teko Si Adi bakal ngruda paripaksa kelawan pun Kakang. Nuwun sewu. Kula menika namung kepengin asung bekti dumateng tiyang sepuh kula. Kula menika namung kepengin asung bekti dumateng ibu kula ingkang paling kula tresnani, ibu kula ingkang paling kula sembah wonten ing jagat raya menika. Ingkang paling kula aosi wonten ing Madyapada menika. Sinaosa kula menika datan tau tate pinanggih kan ibunipun Adipati Karna sak mboten-mbotenipun. Saderengipun marang ageng Bratayuda kelampahan kula saged asung bekti wonten ngersanipun ibu kula pun Ibu Kunthi. Sinaosa sak mangke mbok menawi wekdal ingkang sepisan lan ugi wekdal ingkang pungkasan Kaka Prabu. Oh. Bagus Ngawangga Suryatmaja Surya Putra. Kanjeng Ibu iya. Karna kowe aja neteske loh ya nggih. Apuranipun Ibu Karna Surya Putra. Kowe wis kelakon tak rangkul nggih. Apuranipun Ibu. Mbok menawa pancen wektu iki wektu ingkang pungkasan kanggoku ketemu nglawan kowe Gerat Majaku. Bang Sumirat kaya kabotan getih. Nalika semanten Sumara geter ngunter gluduk ambal-ambalan. Nangge gumyur tiyang sing narepati Ngawangga nenggi Sang Narepati Karna Basusena. Nalika semanten sangsaya tebih lakuning kreta Kyai Jaladara. Pinandeng tanpa kedhep. Kaya sesak jroning dada kaya mbledak-mbledak dadane klipat kondur Ngawangga.
Kala para Pandhawa myoga mulung mangung siring prasata Kurawa. Waladala. Ya jagat pangestu Ngurwayahu Bathara jagat. Kaya ngenteni Sleming Palwa gabus kumambanging Sela Kresna. Nggon pone yang ngenteni marang kondure Sang Duta Agung saka para Pandhawa ya kuwi Kaki Prabu Ndarawati. Punta kula wonten maringi dawuh Kanjeng Eyang. Apa ya bakal kelakon perang gedhe Bratayuda antarane Pandhawa lan Kurawa. Merga pone yang duweni rasa pangrasa ingkang ora ngepenaki ati sajak ana perkara ingkang gawe sungkawa. Ketiwasan sinuwun. Anak Wirawan. Anakku, nggih anakku. Sawana ning Prajanegara Wirata. Ora kanthi karaharjan malah kanthi kahanan ingkang kaya ngene. Ingkang